Ayetris sing duwe anak nakal. Ayo disambunge karo Bango Putih. Wah? Ayetris. Wong tauhid. Wong Ayetris sing duwe tauhid. anak nakal. Wong tauhid. Wong tauhid. Jawa Barat Pertiwi. Jawara Pertiwi sing duwe cabang. Cuma laka lagune kun. Ya. Jawara Pertiwi sing duwe cabang. Ayetris sing duwe Jawara anak Pertiwi nakal. sing Terus duwe cabang. hormati kanggo sedulur seniman. Kanggo mama hajan ini dipuji haru kayak keding nok. Ya. Ajak lalet kanggo Mang Haji Wina. Kangge Papai Risma sing duwe karisma nada. Nok Opi sing duwe rekobo. Kangge Nokwati Awili sing duwe Palembang. Khususnya kanggo Nok Opi, Kangge komandan Papai muda sing Aldi paling Papai sayang Aldi. dewe. Kangge Nokpita sing duwe kawasan Bangkiri. Bung Tohir, Bung Tohir, Bung Tohir, Jawa Barat Pertiwi. Lamune bulaning dhuwur rambe. Apa ini? Jawa Barat Pertiwi, Lokipan. Ya Yunus bos beras. Karo Ya Yunus bos beras. bengen. Kangge ya Yunus bos beras sayang. Ya Yunus Padahal bos beras sayang. wis Ya Yunus bos duwe beras. Ya Yunus bos beras. Kangge ya Yunus bos beras. Siapa sayang? Beli bisa mari. Nok Linda sayang. Nok Linda. Kangge Nok Linda sayang. Nok Linda. Raja Goda. Nok Linda sayang. Raja Goda. Nok Linda. Mabure Nok Linda sayang. manuk bangusi Linda. putih. Nok Raja Linda Goda, sayang. Raja Goda. Nok Linda. Mencloke Raja Nok Goda. Linda. Ning Nok pinggire kali Raja Nok Goda Linda sayang. Nok Linda. Larane Nok Linda. hancure Kangge Nok Linda jantung sayang. hati Nok Raja Linda. Goda. Nok Linda. Wong Nok demang Linda. Nok Linda beli sayang. bisa Nok Linda. mari. Kangge Nok Linda. Kanggo sing duwe Raja Goda. Papa Isek. Spesial pen setia Kanggo diramandata. Papa Isek sayang. Papa Isek sayang. Aya denok bun Papa deno. Isek. Bun Papa lebih Isek. gaul, aya lebih gaul. Ini cari nok sense. WRC Cabang Kidul, WRC Cabang Kidul, WRC Cabang Kidul, WRC Cabang Kidul. Nok Yuyun sayang, Nok Yuyun, Nok Yuyun sayang, Nok Yuyun. Cintane sampai Ya Yunus bos beras, cuma Ya Yunus, Ya Yunus bos beras, Ya Yunus bos beras sayang. Kangge Ya Yunus bos beras, Papai Asik, Papai Asik sayang. Sun larat Apa sih? setengah mati. Sing duwe Raja Goda. Demen kulane bae, angel ngilang Kangge ya Yunus bos beras. susah Ya Yunus bos diobati. Bos tawat sembarang. Ya Yunus bos beras. Najan ditambani bos tawat sembarang. Ajian sakti sing duwe sembarang. Beli bisa mari. Reja Goda, Kangge Reja Goda, Reja Goda, Reja Goda, Reja Goda. Karo Nok Kangge Linda wong Reja Goda setinggi. sayang. Reja Goda, Reja Goda, Bisa Nok Linda. Reja Goda Nok sayang. Linda wong Reja setinggi Nok Goda, Linda. Reja Goda, Mabure Reja Goda sayang. manuk Reja Goda, bangusi Reja Goda Nok sayang. Linda sing duwe Sing duwe setinggi. Reja Goda, Reja Mencloke Goda, Nok Linda. sing duwe Reja Ing Goda, sing duwe sepinggire Reja Goda, kali Nok Linda sing duwe wong Reja setinggi Goda, Nok Linda. sing duwe Reja Goda, Larane sing duwe Reja Goda, hancure Reja Goda, jantung sing duwe hati Nok Linda. Reja Goda, Reja Goda Wong sayang, Reja Goda, Reja Goda terima kasih. Beli bisa mari. Wong Cipiuk, Wong Cipiuk Nok Linda. Nok Linda wong setinggi. Nok Nok Linda Yuyun. sayang. Nok Yuyun, Nok Linda. Nok Yuyun sayang, Nok Nok Linda. Yuyun, Nok Yuyun Kanggo Nok sayang, Linda. Nok Yuyun sayang, Nok Linda Nok terus. Yuyun
Nok Yuyun, Anak kalong. Anak kalong. Mama Yuyun, Anak kalong. Papa Yuyun, Anak kalong. Papa Yuyun Anak sayang, kalong. Papa Anak Yuyun, kalong. Papa Anak kalong Yuyun, sayang. Papa Anak Yuyun kalong terus. sayang, Papa Anak kalong. Yuyun, Anak Papa kalong. Yuyun sayang, Anak kalong. Anak Papa kalong. Yuyun, Papa Yuyun, Cintane Papa Yuyun, sampeyan Papa Yuyun, cuma Anggo Papa Yuyun sayang, seliwatan Papa Yuyun, gawe rapi Papa Yuyun sayang, Papa Yuyun sayang, Papa Yuyun sayang, Papa Yuyun, Nok Yuyun, sun Nok larak Yuyun sayang, Nok Yuyun, beli Nok Yuyun sayang, Nok Yuyun, Nok Yuyun terima kasih. WNC Tohir area, Singgah Tohir area, Demen kula Singgah Tohir area, nepai. Singgah Tohir area, Angin Singgah Tohir area. ilangane susah diobatane Nok Linda sayang, najan Nok Linda, Nok Linda, Nok Linda sayang, sakti Nok Linda, ora bisa Nok Linda, Bapak Marsha, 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 Nok Linda, Nok Linda sayang, Nok Linda, Nok Linda wong sedih, Nok Linda wong karo sedih, Nok Linda wong bekas sedih. bengen padahal wis duwe rapi wong demen beli bisa bare Matur kesuwun kangge Nokwati sareng Awili sing de Palembang. maipen Nun. mendi Koya sih ayah. Kok bapane namanya bocahku maipen bahwa rasa ki suwe temen di balik-balik Nok. Ada tebak ke wong sibuk mah. Mulai ku beli wuruning waktu. beli weruta bakasan wong lagi ngandung beli bisa ado-ado Barang sing kaya juragan Indra Kora. Baka je dipaksa balik ke angel wong eka. ayakan bakasan keluarganya lagi meteng sebenarnya mah bakal memangkatkan kudu weruning waktu Toli gelakad dengal dongol temen ya. Bu nang apa cangkem iya. Kita ngolo majikannya kulak ubuk konon biang papiku sing ngendi sih pi aduh Ipen nun juragan saha anjing ku nambe tepan ku nambe wangi sareng
manis kayane wis bisa tak bayangaken sawise detik-detik sing mengko iki bakal dadi salah suwijining pembuka ning sejerone kita rumah tangga. Ya ora pen. Ya iya juragan. Bakal dadi pelengkap ning rumah tangga saya kon. Paperisma Mama Erisma. Perasaane mimih priwen. Aduh pi berat bunga langka padane gede gunung penyusul gedene perasaane mimi sebabe sing diarep-arep lawase 9 bulan luwih 10 dina sedilat maning bakale babar si jabang bayi pi. Kaya mirip sampean apa mirip mimi ya pi ya. Denokun denok kedik sing mirengan Ya mestine mirip sing dadi emboke. Bakal beli mirip emboke ya mirip bapane. Bakal beli mirip pipi ya tentune mirip mimi. Masa wong liwat masa kaya ipen aja plenak. Ora juragan. Priwen kerasane mi. Wiwit sukupi kontraksi palsu terus mules banget Kerasane. Sarang mimi dan dia gede minakane wong sabang papa kunci wastana Yangko Jabang padan-padan babaran nunggu mimi dedong bakal wis mimi dedong teka ning kono Jabang gage babar disakseni keluargane ya Kang Juragan Indra khususnya singananing Sentigi kanan kiapi keluarga besar Sentigi supaya teka kabeh kaya konon ini diundangi kabeh wis sunduk tekaning waktu wis ninggal tekaning masa ngerti buah mayapi bakasen mau kalangka suarane bapane bocahku meneng baik bareng hien krungu suarane bapane delengan beli gelo meneng aleman ya Beng aleman
Ayah. Ayah, mama, ayah. Disamar. Ibu nyanyem kudu juragan. Sesepuh arahan ngelor blok Sabang Mime Demni Bapak kunci maka hormati Ayah. Mama, ayah. Maipen dibuka sih. Lawang gede. Mas mancing. Ngenes ki bakalan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bangun bulan lekasan toleng jalan cenadok kaya katon Maning pikiran Astagfirullahaladzim. Muga-muga kuatakan iman lawan Islame. Bakatnya balik nih rumahku teh panas banget. Apa maning bakatnya wis njelangaken ku nyinom. Kosian lengket kayak permen karet. Lakonana urip kang sabar wong sabar langkahane malah dadi maning Bener jarak kandane wong ngomong bakatnya sing aran wong wayuan panas yang geni masih panas atine kita wong diwayu kayak kayang gondol nduk sepetarangan galaka genine gematek kabeh Pi, udah lah bakatnya wis balik ning omah kayak konon bae pengen dielus Cepi dedene ning Lusen pipi. juragan sih mesra sampean. Pengen diambung Cepi. Ambungan juragan sing tetep. yang jarak kita mah apa bedanya sih ya Fatimah karo kitaku ya jarak kita mah ya lamun sing matane normal kak ya ayu ka kita ora didelang apane Fatimah ku ajerai kayak kelingan telepon kebo Aduh. Bayar mo. Pi. Ya, Mi. Iku mimihnya kayak telepon kebol Cepi. Wis biasa kayak konon ngomong kayak ora biasa bae. Mimi. Baran jari dede bajine daripada je mamanya nyemrainnya di sekteng. ya Non. kita gak pada bae rabi yang kono ora ya Ya, mama kia jujur rabi bodoh-bodohan ya Rabi apa tadi? ya rapi bener. iya rabi bener ya Turis priwe. pada baik kita gak pengen disayang pengen dimanja apa maning bakatnya bengi ya pada baik mama gak pengen dikeloni ya Kalau ini karo kebo. Aduh. Waduh. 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 Alon-alon juragan. Rontok kabeh. la ilaha illallah Pi, Non. kesirian je dedene pengen dirangkul. Delangan bu. Wadah. hari karmalon alon ya hari wayang mek badannya kita kayak kelingan arep didungsuk-dungsukaken Maneka ditakoni Pi. ya Non. ayahku kangen beli si karo mamaku Kangen.
Ya mamaku pengen bobo bareng karo ayah. Terus mamaku badan sekujur ku pengen diraba-raba. Pengen dibelah-belah. Buat tangan mama mulus ya. Oh. Aduh. Juragan. Nah apa juragan? Nah apa pi? Cih, sampean ku mongkop. Nah, apa sih anak racun tah? Beda kayak ada luar kayak nama. Pan petakan nginung dia nggak ketelak kayak mah. Aduh, mah. Kayaknya nyegrak. Apa ya? Anu mampu bal sama wake mama Mampu balsem, mampu PO. Ketumplek-plek ampune ning awake mama. Ya tapi sekian ora ya, bengen mas sampean ku segala-gala awake mamaku dibakoti kabeh. Iya, terus Ki, lambe dadine doer kita. Apa sih kuno bu? Penang dijipoki bae ki. Aduh, singaran ibunya nyamnya. Jipokane. Melet jema. Halo. Kaplok. Melet jema. Halo. Kaplok. Kayak berokan bunyi kaplok sampean. Pi, Ya, pipi beli gila apa pi? Senok kayak kemaning takon ku sing bener coba. meh Non, rarungonen bae bakal wis nyeluk pipi ki. apa sih? Sok awas bakal nyeluk pipi. Ayah. Merinding pi. Awas. Ayah. Wah, Ketelak pi. awas. Ketelak pi. Ketelak lembing. Sampun manungan bangor. Rarungono niku genangkuwen kunung anu me bakal wis nyeluk ayah kita wis beli kuat kayak Fatimah, Apa Ayunda? sira wong wadon, kita wong wadon. Perasaan beli beda pira nok. Wong wayuan kita kan seperjanjian. Kudu adil kelawan cara gilirane. Yari sampean ku Yunda semono adile ingan Kang Masku. Adil lebandi sewulan. Hari ini kita mah cuman mung sedina, hari sira sakang likur dina. Ya kan adil. Mending sedina galamun turu bareng maksitaku. Terus Kongkon beneri gendeng. Sampai aku juragan. Kuda iya giliran kon bener gendeng tulis ku. aja sok Ya, ilang-ilang nabahe ningan sampean ku. udan gendenge bocor ya tekongkon mana gendeng. Bagaimana blesa karabine sampean ora kuno juragan. Bagaimana tua karabine sampean. Bagaimana kopek kapas karabine sampean. Ya masa toli kon muka gendeng. Aja anu bae soal ku banci ku. Kita mah baka aduh ku gawa-gawa. Juragan, Punten mah. Juragan Indra, Aduh. punten. Mangga, anak tamu juragan. Tamu. Mangga. Mangga melebet. Ayo mangga. Sampai kaget Sinduk Kang Mariono sampai geger ya satekane sedulur batur sing sentigi ki anak keperluan apa aduh sampai ke gugu Sedurunge juragan, ya priwen jaluk Duk? pangapurane Ora dadi apa ya bokat ganggu istirahatnya sampean karo keluarga. belik siapa sing ganggu wis biasa kaya mengkenen pune priwen Duk? Anu juragan, ya ya sehubungan sentigi jagatnya lagi kayak kenen. apa maning ning wilayah pesisir Blendung Alas blend ya bener tuli priwe Duk? di kongkoning Rama Guru. Ki rakyat Tri kongkon
Siskamling kongkon jaga ronda ning setiap blok. Oh, dadi ki kesepakatan masyarakat sedulur-sedulur sing ana ning Alas Blendung, Kang Mariono. Dadi reh ning situasi ning wilayah Sentigi ki jare bahasa kita wong awam lagi pergituk. Oh, lagi ya kaya kenen ki Mencekam. ya diwajibaken setiap masyarakat sing duwe rasa tanggung jawab kanggo jaga ngamanaken ning desane masing-masing. Ronda ya Kang Mariono, bener. Kenang apa nyamper juragan Ya, terus supaya rakyat masyarakat kompak. oh, Anak juragan Indra. are cekake mah ya butuh mengkonon Oh. ora tuh. Ya Kang Mariono. Oh, ya ngerti. Sebab mungkin sing dianggap poncol wong sing dianggap ya kena diarani wong sing duwe lah ning Tokoh Sentigi iki juragan Indra. Oh, dadi masalah-masalah mengkenen ora, Duk. Wis ngerti. Terus priwe? Ya mangkat sampean kedik juragan. Bareng-bareng.